Pak Kades lagunipun menapa? Duet Pak, duet Pak. Saderengipun kawula nyanyi alhamdulillah dalu sak menika kerawuan pepunden kula biyung kula alhamdulillah mresani. Salam kagem biyung kula. Assalamualaikum biyung, sehat-sehat nggih. Nuwun biyung. Terus niki sepuhan kawula Pak Sila, Pak Sagyo, pangapunten ingkang kinurmatan mau dereng kasebat rawuh telat. Kula sing napa nggih? Duet lagu kesayangan saya itu Mendem Wedokan. Wow. Karena saya sering nyanyi Mendem Wedokan, jadi saya nggak Mendem Wedokan enggak. Oh, mengingatkan ya. Satu untuk selamanya. Nek ora konangan. Nggih ampun. Pak, streaming lho niki. Streaming lho niki. Hengane padha ya. Lurah-lurah ugi kepareng Lampung nggih Pak nggih. Lurah-lurah sahabat-sahabat kami. Sahabat-sahabat. Halo Pak. Halo. Nggih, ada hadir yang punya Restu Jaya Bos Dian, silahkan naik. Suwi banget ra ketemu. Ini Bos Dian ini tadi minta lagu Bajing Luncat dengan Jaipong. Nggih. Nanti yang joget akan disawer 1 juta. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Bos Dian. Ayo. Oke, mau request sikus sing kon joget ya. Oke. Apa kowe Gus? Barang krungu duit kaya sindan mendelik kabeh. Siap. Lagu favorit saya adalah Mendem Wedokan. Oke. Monggo. Duet sama siapa, Pak? Duet kali Mbak Kenti mawon. Oke. Aduh, Jan. Betok. Tenang. Saya tahu Mbak Kenti tapi Mbak Kenti nggak tahu saya. Tenang saja. Aman. Gini Pak Kades, saya tahu Pak Kades kenapa milih Mbak Kenti. Kenapa? Ceretnya gede sekali. Tur ya iki ibu Pak. Niki panggilannya sanes Mbak Kenti. Ibu Kenti. Oh, Ibu Kenti Wulandari nggih. Nggih. Nah, kalau saya nyanyi sama Mbak Kenti serasa saya nyanyi dengan istri saya. Aduh. Lah, kenapa tuh Pak? Karena istri saya sama-sama lemu. Gemoy Pak, bukan lemu. Pak ora lemu, Pak. Gemoy. Gemoy. Iya. Udah ngomong lemu kesuh Kenti. Lagunya adalah Mendem Wedokan. Ayo. Bersama Pak Kades dan Mbak Kenti. Trak. Semakin happy. Pak Kades Pusro Sajose. Endang-endang bee. Aku njaluk apa le? dikawinke. Wis gede kok urung kawin. Ora Wis sunat apa urung? Wis sunat urung Pak Kades. Tole. Karo anake ya tole. Karo sapa? Tau lain jeh temen Kenti biasa. Karo sapa to le? Sing penting lemu awake. Oh, ingane ya nasi karo Bojone tetep bojone. Tetap. Monggo.
Aduh simbok kawinan aku simbok wis padha wedoan awan bengi ra bisa gampang wong bebejalan kudu bisa galesan gampang yen mengerti bejamu apa bejamu apa kali waktu yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe simbok kawinan aku wis padha wedoan awan bengi ra bisa ora gampang wong bebejalan kudu bisa mengkono mbok aku tak Luar biasa tepuk tangan buat beliau Bapak Kades. matur suwun Mbak Kenti Aji Pak Kades. mendueti saya. Nggih. Nggih. Bos Dian pangapunten monggo aturan sama Mas Kampleng. Nggih. Terus ini adik saya yang dari Telagawera coba naik panggung. Nggih, Nek nggih, kepengin nggih. rong periode syaratnya ku gelem munggah panggung aja kecil. Nah. Tepuk tangan leres Monggo nggih. Pak Kades, Pak
Tusra menika Pak Kades iki. Nggih. Kepareng pinarak wonten pepanggungan monggo. Monggo sepote. Sepote so. Sepote nganggo batu Raden. Senajan nang apa? Di atas saja nggak apa-apa. Para kades. Biasa sih hari ini sedulur-sedulur cendana keruan tamu yang luar biasa. Beliau adalah Mas Dian yang punya Restu Jaya. Siap. Bos Dian Restu Jaya, tepuk tangan buat beliau. Restu Jaya. Beliau adalah luar biasa dermawannya. Tadi Aja munggah mudun ta iki. menyampaikan bagus siap duet bajing loncat deh. Monggo Siap. Mas Dalang Siap. kados kula tak mundurin keranten niki ngetes mental rai kula. Syarat 2 periode itu adalah salah satunya wani munggah panggung. Nah, monggo. Nggih, siap. Matur suwun nggih Pak Lurah nggih berkah-berkah nggih Pak. Siap. Sembanun Pak Kades. Syarat 2 periode harus munggah panggung kerja joget. Hebatnya Pak Kades ini tuh masih muda-muda ya Mas ya. Siap. Betul. Pak, Halo Pak, nggih. Kampleng suwe banget ra ketemu. Lagune celeng mogok nek Pak Kampleng. Mesti. Lho gitu izin. Pak. Mesti celeng mogok nek Pak Kampleng. Mas, yo Mas. Mas Kareng izin. Nek mururaimu Izin, mangke celeng mogok. Mas Kampleng izin. Niki kagem tambah semangat. Niki sesepuh kula Mbah Tomo mangke nderek joget bajing loncat. Mas Joko teng pundi Mas Joko? Nyong kepengin ngerti Mas Joko joget awak lemu yang apa jaleng di Mas Joko? Nah niki Mbah Tomo kalih Pak Joko mangke nderek joget nggih. Niki weling lho. Cari kita aja Tommy bojone. Nggih, monggo-monggo. Matur suwun Pak Kades nggih. Gandeng Bajing loncat rumiyin sampun, nika. Pak. Sinten mereka Pak? Mbak Kus, Pak. Ini kan Pak Apri mawon mangke jogete sesarengan mawon. Oh, Oke. nggih, siap. Ayo Mbak. Mbak Apri sing ngereng nggih. Oke. Ayo Mbak Kus, jari nen. Ojo jenengan wae. Ono Mbak Apri, ono Mbak Mimin kok ya. Bajing loncat, ayo instrone saka ngajeng. Iya, Cak. Molu. Kemudian untuk para bos-bos kita dan Pak Kades kita, teman dari Pak Kades Cendana. Kameramen.
sanean Apri kasanama anu lumayan anda kanggo gawe kurang nambah-nambah pasetuluran mangga tampani iri lokal tampani bajing loncat manupun apa iki Bapak. Habiskan. Wah, Ayo. Matur nuwun. aku Mbah Menento. Paturisman esos matur suwun nggih. Matur suwun Bapak. Mas Garek. Piye? aku Diusel-usel. melayani Pak Kampleng, susuku ngantek ngelumpuk loh. Tenang. Kowe ya iso jaga kehormatan. Mbah Min gak pakai. Lah diuran Apa ora ya? Nek aku ora susuku malah takon healing kok. Apane susumu lho doyong nengen. Napa gak ada susu, Mbak? Benakno no. Dedeh. Benakno. Iki lho ditanggu Pak Eko lho. Ini napa kagungan susu? Niki nggih asi. Asi Asi napa? apa? Nek asi lumrah niku air susu Air susu ibu. ibu. Lah nek niki napa? Air susu iblis. Mosok Lah nek diperes ra metune ra asi. Lah nek Iya. diperes kok metune keringet ki, Bos. Iki ki jero ki asine udah susu. Lah apa? Cor-coran. sing penting kok ade ngampil meminjam pakaiannya wanita, meminjam suatu saat harus dikembalikan. Malam ini luar biasa loh, Mbak. Iya, ayah. Perawan utusan dari beliau Ibu Bupati. Oh, ngaten. Wow, dipun wakili Bapak Turisman Esos minangka Kepala Dinas Pariwisata Kebudayaan Kabupaten Banjarnegara, juga beliau sebagai Ketua Pepadi Banjarnegara. Tepuk tangan untuk Pepadi Banjarnegara. Nggih. Ugi para anggota dewan kadang keparing-paring pangestu saking Bapak Haji Slamet Nggih. SM saking Demokrat, ugi Bapak Muhammad Arah Maudin saking Demokrat, ugi sampun Terima paring-paring kasih. pangestu. Matur sembah nuwun. Forkompincan Kecamatan Banjarnegara ugi kathah ingkang pareng rawuh. Luar biasa, Bapak. Para kades wau ingkang sampun maringi rezeki. Nggih. Pak Kades umpama dilumbuke ana wong 10 awake dhewe sugih. Lah, Lah iki do nyawer kabeh. lho mujudke tresnane ning budaya kok. Aku Lah, iya. diparingi tok nek ra kelu iki 600 ning aku ora njaluk 100 ayo Pri. Ambek nggo apa? Lah, apa? Gue suntik kabeh. Jenenge wong ayu ki nggih to ya nek paribasan kalungku engko tiba ra apa-apa. Lah nek Ngene kehormatanku wae. terenggut ning dalan. Apa? Ngene wae.
saweran ki engko dikelumpukke dadi siji. Iya. Disumbangke kagem Karang Taruna. Apik. Karang Taruna kene. Nggonku kono. Ya wis padha wae. Lah kene lho sugih. Ayo padha. Mriki niku rukunane kekompakane. Josjis. Turmani adat lan syahadat niku dipunuri-uri temenanan. Lah nggih, agama budaya nglaku bareng. Baras wau siang wonten tradisi ruat bumi. Ruwat bumi Ruwat karo kirap. Baras nggih. Saya katon ring. Minangka donga sareng-sareng dhateng kula lan panjenengan ingkang rawuh mugi panjang yuswa murah Amin. rezeki slamet Amin. Tan desa mriki pikantuk berkah ing Purmadi Usana mugi tansah dipun paringana tata titilan tentrem gemari paloh jinawi. Amin. Lah nek kepengin adem ayem tentrem ora usah pilihan. Lajeng Langsung Calon tunggale wis genah. Tepuk tangan buat Bapak Kades. Langsung Pak Kades Dusra Mas. Peraturan sing baru niku nek calone tunggal niku ora usah pilihan. Mesti dadi ya, Pak. Nggih. kok ndak nambah anggaran marang kita wis cetha dadi piyai siji kok. Tur dampake, Mbak. Nggih. Nek para calon ora apa-apa ning para jiwa pemilih kadang tekan sprene iki Ijek kala pinggir. mangsane ijik gegeran. Lah, Ya perkara lahir iso wamu ning batine ana sing kerot-kerot. artinya luka batinnya masih tersisa, nggih. Betul. ya. Sakit hatiku. Masih menganga, Mas. Sakit hatiku le. Hati iki nggon Hati ki nurake neng kene, kok hati kok neng kene. Hati manuk. Wong edan. Mbok pilih ada kata-kata dari Mbak Mimin dan Mbak Apri Ya. untuk Desa Cendana Banjarnegara. Desa Cendana semuanya paringi sehat, Amin. rukun, Amin. rezeki melimpah, putrane Amin. do manut kabeh. Amin. Nek ndek utang ingkang lunas, Amin. wondene rung lunas sing diutangi iso disemayani. Istrinya garwane saja gemati. Amin. Nah, ora regejegan, tidak ada dusta. Nggih. Dari Mas Gareng, dari Mas Semoga Gareng. semuanya mendapat berkat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Berkah rezekine, berkah yuswane, berkah putra putrine, berkah tedak turune. Amin. Dari Mbak Apri. Cukup cendana. Pancen cendana. desa yang tiada tandingannya. Tepuk tangan untuk Dana. Iki luar biasa. Nah, wayang eloke kaya ngene. Ya sindane ayu, yogane bergas, dalange ganteng, aku gelem ah. Kalau biyung, tur nggak wayang ki tontonan sing komplit tuh, Lah Mbak. ngopo to? Lah pripun? Komplite tontonane ono. Nggih, Tur dasare temoto wong nonton wayang. Nggih. Padha lenggah. Lah sing keri dhewe ana tuntunane ora ketang seperpira ana pesan-pesan moral. lah nggih. Sing diturut tuladan. Nah, mulai iki pagelaran iki beda karo nggone awake dhewe ning wetan kono. Piye? Iki yo gagerake Banyumas. Banyumasan. Derek Gladen ya Mas aku ngangsu kawruh ya. Nyun duka menawi lagi keladuk lho, Mbak. Anu sapa Mas Mas Togok. Togok. Mas Togok Sorawito. Nek kula niki togo karo Sarawita. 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 Wetan niku penake teng Limbuk Canggih gegane kula niki wong apak dadi kepenak nganggo toko karo Sarawita ini. Anjing, mboten dados apa. Lah sing ulah ngono ki apa? Bawor. Oh, kowe bawor. Ulah. Togok niku ponokawan Sabrah. Anjing. Mbok pilih badhe wonten monggo atur panglipur malih niki wedale pancen kula sengaja kula damel gasik niki, Oh, Mbak. Oke, siap. Oh. Pamer Apa? pamer ke sore Mas Gareng karo Di Aprin aku kan jual kecantikan. Kalau biyung. Kaya Jual wasino. kecantikan. Jajal kose. Lho kadang guyung apa tuh? Mbak Mimin, Nggih, saya punya Pak D persis kaya jenengan. kados kula. Persis. Sinten. Sapa? Namane nek wengi-wengi undangane Sinta berapa man Sino. Wengi-wengi Sinta. Silo. Asline nek cara ngene iki silo. Nek barang ngono silo. Jane awan jenenge sapa? Sukimin. Lah nek kowe le, Lah ya karo siang aku namanya Sukimin. Sukimin. Kalau malam Dik Kiki. Cek Kiki ya isi paten nek kowe. Apa? Awane Mbak Apri sapa jenenge? Panut. Pegawean asline biyen sadurunge dadi sinden. Kula wonten griya enten bengkel mobil. Allah. Ning bengkel aja temen. Nggih, Mbak menawi Pak Eko badhe ngetopke oli mangke. Apri, Pri. Lho, Kowe nek oli mobil lho, oli mobil apa Kira salah? ngerti lho. Iki Lah apa? Kowe berarti iblis kuwi kan makhluk Gusti Allah sing Kok paling sing pinter. dibahas iblis mangga iblis, pancen keturunan iblis. Iblis ki kan paling ngungkuli menungso pinter. Lah iya. Ning dekne ning alam dunya gur kon nggodha menungso. Lumantar harta tahta waria. Wanita. Wanita.
wanita. Mau nembe dijelasna harta tahta wanita. Wanita. Muka godaan jalan terus. Kowe iblis tekone iblis lho. Jalan kayak pirsa to, nek mimin ki ora ayu nek menyenangkan. Betul. Tapi kan kowe kancane iblis. Lah apa? Lah aku kan iblis. Heeh. Kowe kancane Wah, iblis. gak mau berteman. Lah kowe penggawean dhisik iki apa? Aku Copet. Ngamen. Mbak Mimin ini cerita nyata nggih Pak Eko? Nggih, boleh. Mbak Mimin itu tahun 2009 sampai 2015 ngamen di jalan. Ngamen di jalan. Ngamen di jalan di pasar. Karo kowe. Oke. Tapi sekarang saya sudah hijrah. Hijrah, tegese luwih apik. Insyaallah. Nah, dadi iki ben para pamirsa ki percaya nek kowe ngamen. Praktekno leh ngamen. Ya Allah. Praktekno selak ijo, Mas. Nek aku ora merasa dibully to iki. Ora. Kok Ayu Wijang bully aku. Kan Jenengan karo sing viral nang video sing ever ambiar. Nah, Dik. Apane jenengan? Sak leting. Sak leting. Sing ora ana untune kae. Ever